Kidal itu Kidal, Kidul. Iya, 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 Kidul. Kidul, nggih, mereka sampun menyuguhkan podang kuning. Pamuntan malih wonten boten. Niki dereng. Oh, nggih, niki sinden-sinden berkokot ya. Ya, kita majukan ke depan niki. Niki lah, niki lah, niki lah. Niki sisa wong apa toko wong telu ngono. Sinden berbobot-berbobot iki. Ora berbobot kabeh ku ables iki. Nggih, wonten Mbak Neki, wonten Mbak Mia, wonten Mbak Utari. Nggih. Aja sikil lagi mas, sepot mas. Yo, yo mas, yo. Eh, maga. Yo. Yo. Yes. Pun rodok beriku. Mbak Mia. Nggih, Mbak Mia. Nggih, oh sama dari desa sini. Sama. Nggih. Lek Mbak Utari kan damel transit menika wae. Menika Mbak Utari nggih. Mbak Neki menika putranipun Pak Dalang Sumanto Ngendut Balong. Balong. Nggih, ini putri-putri daerah pokoknya nggih. Sedanten. Selamat datang di Grebet Mbak Isa. Nggih, rahmatur sing Mbah nuwun, Mbak. Niki memberikan kesuguhan ya yang meriah apa kira-kira lagunya? Napa? Mas Sakra. Dereng wonten. Napa wonten Pak Tunggal? Lestari. Lestari niki kok Ibu. Sri Uning, Ibu. Napa? Lewo. Siapa mereka? Lanjut. Lewong, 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 lewong. Thank you.
Suloto minggah panggung Mbak Isa. Oh, siap. Monggo, Cak. Yo. Satu spot itu paling penak ya, Mbak Suroto. Moga mas, moga spot Mas Suroto, moga. Suroto nggih. Oh, iki langsung mawon. Dilambaikan tangan yang di sana ada iming-iming. Iming-iming. Ya, sama Mbak Elok. Mbak Elok. Silakan. Sampai ngeral iming-iming ke iso to. Cinta dia. Ho ho. Ubetak ngono kok ya. Sayang dia.